Kawistara calon putra pinanganten kakung binayang karipra kadang sentana sampun kepareng rawuh wonten ing dalemipun panjenenganipun Ibu Bernadeta Haryanti ingkang semedya ngadani tata cara ladicara pasrah tinampi badhe pengantin kakung dalah srana sarana paning seting Rembag wonten ing sonten menika ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Ahmad Forian wonten ing sonten menika tumuntun agi-agi manjing wonten ing salebeting dalem miwah keparenga kula ngaturaken ageng paksama pinarenga kula ambuka waling suka kaling wicara dwaraning kandha marak swan gempil kamardikan mbok bilih jengandika sami nembe kewala sekecambal pangantikan namung awrat didhawuh saking panjenenganipun Ibu Bernadeta Haryanti wonten ing sonten menika kula kadhawan andharaken lampahing adicara pasrah tinampi badhe pengantin kakung dalah uba rampe panengstaning Rembag wonten ing sonten menika matur nuwun namung sadèrèngipun gandeng Bapak Ibu sampun dipun aturi unjukan menapa dene daharan kula mangertos menika saking ler tebih nggih saking ler terminal ngantos dumugi iki sak jawining ring road menika tebih lho. Ingkang menika kagem jampi salih dumiyin monggo dipun unjuk sarengan kula dherekaken. Semoga Bapak Ibu monggo dipun dhahar dipun unjuk sak sekecanipun namung dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Ahmad Forian keparenga ngaturaken wosing gati-gatining sedya. Anggenipun kepareng rawuh wonten ing dalemipun Ibu Bernadeta Haryanti. Sasana para kepareng klaturaken monggo Bapak punijan kaliyan Ibu klaturi jumeneng kasugengan nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Asih Maha Welas lan Maha Agung mugi karentahna dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan sumrambahipun dumateng brayat ageng Rokomas Ponijan Hadi Mulyono saking Pandhian dalah pribadi kawula ingkang sonten menika ngayayahi jejibahan kapurih matur wonten ngesanipun pisan inggih menika panjenenganipun Ibu Bernadeta Haryanti. Saestu wonten ing kalodhangan menika kula sak brayat ingkang sepisan matur nuwun sanget denia wonten ing kalodhangan menika kula sak kukuban brayat ageng Ponijan Hadi Mulyono katampi wonten ing Grojogan Tamanan Bantul. Wonten ing sonten menika saestu kula brayat ageng Rokomas Ponijan Hadi Mulyono nglarapaken kawontenanipun inggih menika rayi kula pun Immanuel Sugeng Priyanto AMD menika mujudaken sekar cepaka mulya saksele ingkang yenta Gusti
ngijabahi. Ing sakmangke kados dene rembag ingkang sampun kula andharaken ing ajeng golong gilig ing ajeng mugi-mugi Sekar Cepaka Mulya Saksele menika mangke dadosa Sekar Cepaka Mulya sakembaran kanthi dhaup asta lumiat pikantuk putra putrinipun Ibu Bernadeta Haryanti inggih menika Rayi Mas Florentina Hani Setyawati SPD. Kula sak brayat Raka Mas Ponijan Hadi Mulyono ugi ngaturaken sawetawis inggih menika uba rampe minangka tangsuling rembag pikencenging kekadangan awit anggenipun mangke badhe manunggal ing antawisipun Rayi Mas Sugeng kalian panjenenganipun Rayi Mas Mbak Hani. Pramila wonten ing wekdal sonten menika inggih awit dipun potah panjenenganipun Rayi Mas Sugeng Priyanto Raka Mas Ponijan Hadi Mulyono sekalian garwa nglarapaken rayi kula pun sugeng ugi minangka jangkepipun nglarapaken inggih menika awujud pisang sanggan ing sakmangke mbok bilih kapenggalih Titi Laksono serah panampi menika sampun cekap kula sak kukuban brayat ageng Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta kepareng bodol nyuwun pamit saestu sepindah malih nyuwun pangapunten tansah memuji wonten ngersanipun Gusti ingkang hakarya loka mugi-mugi samudayanipun saged lumampah kanthi sae. Matur nuwun mekaten ingkang dados atur kula kathah atur ingkang kirang nuju prana pribadi kawula nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Matur nuwun sasana wara kakonduraken dumateng Bapa Pambiyawara. Matur nuwun. Ngesaya dumateng panjenenganipun Bapa Antonius Rahadi Yunanto. Ingkang menika sasawana para keparing klaturaken panjenenganipun Bapa Barnabas Budi Harjanto kalian Ibu Bernadeta kula aturi jumeneng wonten kanan kiringipun. Sumangga kanthi linambaring trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging aksama inggih awit awrat anggen kawula meradapa keparingipun Ibu Bernadeta Ibu Bernadeta Haryanti kula piniji minangka talanging basa kinen anampi menggah wosing gati lekasing sedya ingkang luhur saking panjenenganipun Bapak Ponijan Hadi Mulyono sekalian lumantar panjenenganipun Bapak Ahmad. Minangka perwakane ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhahan dene lampah panjenengan sedaya sampun kasembatan karya kanthi wilujeng nirbaya mirpikara mboten wonten prengga bayaning marga wontene atur pasrah sarana jejegipun saling rabi ugi sampun kula tampil lan saged katampi kanthi bingahing manah inggih namung semanten panampi saking warga ageng Ibu Bernadeta Haryanti lumantar kula ngaturi uninga bilih menawi sampun dumugi mangsa kala tumapaking ijab utawi panggih kasuwun panjenenganipun Bapak Ponijan Hadi Mulyono sekalian dalah garwa wonten suka lilaning penggalih
hanjenengi paring pudiastuti murih rahayuning sedya. Mekaten atur dalem lan ugi panampi saking Ibu Haryanti minangka pungkasaning atur mbok bilih menawi wonten kuciwaning basa prami anggen kawula nampi menggah ing rawuh panjenengan sami. Mugi lumeberna ing sih samudra pangsami semanten ugi kula wonten ing riki minangka talanging basa mbok bilih wonten gonyak ganyo ing wicara cawuh kisruhing paramastra miwah kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krama kula ngaturaken agunging lepat nyuwun pangaksama. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ing salajengipun dungkap adicara candhaipun minangka paralampita badhe ngaturaken ubarampe sarana-sarana ingkang menawi kasuwun panjenenganipun Bapak Dr. Andes Ahmadi Forian jumeneng Bapak Polijan nampi pisang sanggan kaparingaken Bapak Dr. Andes Ahmadi Forian kaparingaken Bapak Antonius Rahadi Yunanto salaman kepin Japatasta. Amin. Bapak Antonius Yunanto kaparingaken Bapak Barnabas Budi Harjanto. Jawatasta sabar kesupen. Ingkang kaping kalih Redana. Bapak Dr. Les Ahmadi kaparingaken Bapak Antonius Rahadi Yunanto. Jawatasta rumiyin. Bapak Antonius Rahadi maringaken dumateng panjenenganipun Ibu Bernadetta Haryanti. Urusan keuangan itu Ibu nggih. Nah, leres nggih. Sepisan malih tesih wonten jenengan sambut dados tenggal. Matur nuwun, sekarang foto bersama. Akan difoto bersama. Iya. Yuk, sekarang tata yang bagus, foto bersama-sama. Dudu kadang dudu sanak digawe iso cedhak nggih. Awang lor ringrut karo kidul ringrut nggih to? Yen wis cedhak gageya kepenak, yen wis kepenak gageya duwe lho jenengan lho sing ngendika nek didukani aku ora lho. Lah menika. Piyantun mantu niku sing diarep-arep putu, nggih to? Gendang-gendong putu ngoten. Sedaya menika katresnan saking putra pengantin kakung dumateng calon putra pengantin putri. Matur nuwun saged kondur wonten papan legahipun piyambak-piyambak. Sakmenika kula suwun Ibu Bernadetta Haryanti nenuntun ibu-ibu saking Pandhian nuweni calon manten putri. Nggih, jenenge Tilik Nitik ora Tilik Pitik lho. Tilik Nitik nggih. Tilik Nitik niku tegese cross check dijoli Mbak Ayune apa adine apa ponakane. Engko malah liyane ya, monggo Bu Bernadetta. Nggih. Monggo. Tindak nuweni nggih, alon-alon nggih. Oh, alon-alon. Dituweni calon mantune tenan apa ora iki? Kok dijoli? Ya didereke ibu sing bapak-bapak babar blas ora pareng. Nggih, ya Mas distalke gending sing renyep-renyep Mas. Menika wonten werdinipun nggih. Kinang menika menawi dipun ganten dikinang nek piyanti biyen niku dipun kinang nika sepisan rasane pahit. Dipun dhahar nika pahit ora elok. Sesuwe saya getir, malah getir. Ning sak sampunipun sedaya campur dadi legi. Lah menika jantralipun tiyang gesang nggih mekaten nika. Ana paite, ana getire lan ana legine. Aja suka parisuka kebak ing kabungan yen lagi nampa legine lan aja susah-susan gedlarung-dlarung yen lagi nampa susahe. Monggo ibu-ibu sanesipun ingkang kepengin pinanggih kalian calon putra pengantin putri dipun semanggaaken monggo. Saking Pandhian kula kapurih nyekar no Mas Tri
pamintaku. Oh nggih. Sing ayu nang jero engko sugeng anu cemburu engko. Pamintaku nimasitase atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine ning nggih lagi niki lho kula nembang ditunggoni bojo kula wani. Lah nggo apa? Engko nek janji gandrung bres. Dadi kula niku didapuk ketoprak jan ora wani gandrung pokoke. Tatan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cerak tansah mulat sida asih tuhu pindha mimilan mintuna ayo nimas hani bareng anak tepi wajib kalih Mas Sugeng. Sida asih bebrayan gonge mbokmu gur. Niki meksa ya urung mateng. Waduh jales. Kela Kang menika monggo sak kersa jengkal sengkel gaipun boten wonten juru lados ingkang badhe ngladosi panjenengan mundhut wonten kilen dalem menika kanthi mundhut piyambak-piyambak monggo dipun sepuhi Bapak Dr. Aris Ahmadi Forian. Sumangga. Ibu Bernadeta maringaken nggih saking Bapak Ibu Bernadeta Bapak Antonius Rahadi Yunanto kaparingaken Bapak Ahmadi. Pelan-pelan ya karena ada dokumentasi.
Kanthi paringipun langsung saking Ibu Bernadette Haryanti dumateng Bapak Punijan Hadi Mulyono sekalian garwa, tegesipun sedaya dicara sampun paripurna. Ingkang menika sepisan malih Ibu Bernadette nyuwun pangapunten ingkang ageng mbok bilih wonten kekiranganipun. Sae para among tamu anggenipun aruh-aruh kirang gupuh, anggenipun caos lungguh kirang mungguh, lan anggenipun caos suguh kirang lawuh, saestu nyuwunaken samudra pangarsami. Sowang-sowang rahayu ingkang pinanggih sugeng kundur antos pinanggih wonten ing benjang-enjang wonten ing Gereja Santo Paulus Pringgolayan. Matur nuwun lan kula ingkang nderekaken lampahing adicara mbok pilih wonten klenta-klentunipun wonten kirang lakuipun saestu nyuwunaken samudra pangarsami. Tindak rapat ngampiri yuraminten mbok pilih lepat kula nyuwun pangapunten. Nuwun rahayu ingkang pinanggih. Matur nuwun.